Senajan tiang sepah sampun boten wonten, kados ibu sonten menika ya Allah, keluarga besar almarhum lah Simbah Kiai Haji Bakri Ali ingkang sangat-sangat wigatosaken dateng tiang sepah khususipun almarhum lah Simbah Kiai Haji Bakri Ali dalah putra-putra sedaya almarhum lah sedaya
wa usulihim wa furu'ihim. Lajeng para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pilih kula kalian panjenengan. Kepingin dereaken Simbah Kiai Haji Bakri Alis. Kados pundi ora gampang. Lungguh napa mboten, Pak? Sebab perjuanganipun Mbah Kiai Haji Bakri Ali niki luar biasa. Ngantos perjuangan maka merdekaan Republik Indonesia tahun 1945. Niki perjuanganipun Mbah Kiai Bakri Ali luar biasa. Sakniki monggo ingkang nerusaken kula kalian panjenengan sedaya. Bu, zaman riyen niki sing berjuang melawan Belanda nganggone bambu runcing. Lungguh napa mboten? Tapi zaman sakniki sing paling abot berjuang niku melawan hawa nafsu. Lah niki. Melawan hawa nafsu niki ketok enteng gak ketok. Zaman rikala 45 merebut kemerdekaan Republik Indonesia, Mbah Yai Barat Bakri kalian pahlawan-pahlawan ingkang gugur wonten Tengaran menika jumlahipun gangsal. Dungi napa mboten? Ngerti ceritane kula to sampean iki? Ketok iku nyawang menteleng kula tok mawon. Jajal kata kok Pak nyun sewu. Pahlawan sekawak gangsal niku sing wafat wonten mriki niku sinten mawon? Cobi setunggal, Pak. Ayo ge. Pak Kiai Mawardi ya satu. Sing kaping kalih. Pak Bajuri niki saking asli pundi, Pak? Pak Kiai Bajuri, Pak Kiai Mawardi kalih Pak Bajuri niku asline aku ki yo iki digawe kepekan. Nah iya wong arep tak pelajari iki ora sinau barang, mosok kon sinau. Wong kadar pahlawan sampean mesti luwih pinter. Lho niku nyun sewu, Pak Kiai Bajuri kalih Pak Kiai Mawardi kalih Pak Bajuri niku asline mangun Rejo. Apa bener? Saiki turunane Mbah Bakri jajal. Ora ono sing semaur. Dene iki nak pahlawan-pahlawan iki ya Allah luar biasa. Niki atas perjuanganipun Mbah Kiai Bakri. Kula golek iya ngelera karo karuan. Padahal niku nyun sewu wis tak ngenen tak apalno. Ku jenengane wong tuwa niku nak ngapalke sedelok wis lali. Kula dikirimi kalih adik kula niku. Iki sing wafat teng mriki pahlawan-pahlawan. Lah dialah Ngadi Rejo. Alah Gusti, bangun Rejo karo Ngadi Rejo. Bu, diafalne nggih. Pak Kiai Mawardi karo Pak Bajuri niku asline saking Ngadi Rejo. Ngadi Rejo niku pundi, Pak? Alah wong lanang ditakoni mesti ngomong bener. Kulo niku apa lah karo wong lanang, tiyang nggih kulo nggih diceluk, Pak. Ngoten lho. Lah wong wedok diceluk, Bu, dalem. Lek ya lah, Pak. Salah lah. Dijak enak-enak apik-apik kok ra dhewe semaur. Ngadi Rejo niku pundi, Pak? Klaten. Oh, Klaten. Ngadi Rejo Klaten nggih. Terus sing nomor telune Pak sinten, Pak? Nah, kabeh di pertolongan-pertolongan siji nawon karo siji. Bu, dileng-eling sing nomor telune Pak Amri nggih.
niku saking tulung, tulung niku pundi, Pak? Klaten malih. Oh nggih. Terus ingang ngamen sekawan Pak Dolbari. Pak Dolbari niku saking Cawang. Cawang niku pundi? Awas. Tapang mriki. Cawan, Cawan. Cawan. Meneh kuwi MC-ne Pak Putus. Sing nomor 5 iki iso ngaji niku nggih. Karanganom. Klaten malih. Ya Allah niki sedaya pahlawan perjuangan niki. Gedhekno, ngadekno tertengaran khususe Kaliwaru. Niki muga-muga dadekke berkahipun saka pahlawan. Amin. Lajeng Mbah Yai Bakri niku semonten ugi perjuangane luar biasa. Nalikanipun kemerdekaan Republik Indonesia tahun 45, Mbah Yai Bakri niku perjuanganipun luar biasa. Ngeten niki anak putu kudu ngerti. Sesuk sing nerusno anak putu karo buyute. Lha jenenge apa mboten? Kalih jenengan sedaya niki khususe. Lajeng sing istimewa malih nyuwun sewu Bu. Mbah Yai Bakri niku ahli silaturahim. Luar biasa. Kula zaman tasih rada enom ya ora enom, rada jenenge rada niku kula wong wis duwe anak telu nggih to. Kula nate sowan mriki kalih anak kalih bapake lari-lari. Napa tasih sami imut daleme niku kan sing ngajeng mriki lan pendopo ageng nggih napa mboten Bu. Lajeng tengah niku enten mejane gedhi dawa. Terus kursine niku mboten kursi empuk ngeten niki. Kursine niku dingklek. Lah dawa. Mun jaman rikala semono kula nate Pak Suwan mriki tengene Mbah Yai Bakri. Bak dawa ngoten niku kok jebul enten rembug pinarembug niku Pak Sahal niku diintukno adik kula. Lho. Dadi niku kula pada waktu suwan mriki niku jebul ana tambahane mleh niku rembukan. Mbah Yai Bakri niku nalikane lamar adik kula mriku teng Meranggen niku lucu. Lucune napa? Mbah Nyaimu Munjiat ya. Lah Mbah Nyai Munjiat niku ngasto tas, tase niku digendong kalih lendang. Mbah Yai Bakri niku ngademi nggih sarung ora ana celana, Mbah. Mulane niku sakniki enten nggih to. Beda antarane lho niku. Wis kok tak critakno kene sik. Mbah Yai Bakri sik. Mbah Yai Bakri niku tengen kula niku ngagem picis biasa sandalipun niku sandal unta. Sandal unta sehat nggih, Pak. Nah, niku sekalian tindak mriku wonten Meranggen ngasto tas-tas niku kula awite nggih mboten ngertos isine. Dipun panggi kalian Pak kula niku Mbah Yai Mas Rohan rembuk pinir rembuk ternyata niku nglamar adik kula senamine Faridah. Waktu semonten nyambake tasih teng Kudus dereng teng griya. Sabadanipun ngoten niku wangsul niku nggih mboten sah ditari. Gelem ora tak entukno Pak Sahal mboten. Wis pokoke kudu manut karo wong tuwa. Anak birul walidain. Cah saiki nak ditari mesti muni. Yo nggih napa mboten. Nak ora cocok nggih wis santeng aran niki sah. Lha niku nalika semonten niku mboten enten tontonan apa kok apa tontonan. Pokoke kenalan niku lho namung takaruf ya ora ono. Wis sing penting manut wong tuwa. Lho niki alhamdulillah kok jodoh ngantek anak putu pirang-pirang tercel ora karuan. Setahun mana, setahun mana, setahun mana. Alhamdulillah ya Allah yang santen menika. Kulo kalian panjenengan sakit hormat almaghfurlah Simbah Kiai Bakri Ali. Mugi-mugi khidmah kulo
khidmah panjenengan datang Mbah Kiai Haji Bakri Ali, mugi-mugi dadosaken kula kalian panjenengan sepindah dados murite, dados jamaahe, saged derekaken ila akhiri binjang wonten yaumul qiyamah. Amin. Allahumma amin. Jenengan ikhlas ibu. Wis pokoke perjuangan, insyaallah hormat aja sepisan iki. Sak terasipun terus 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 menurun menurun saking turunan-turunanipun Mbah Yai Bakri. Dados kula kalih panjenengan aja ngaji nak saiki tok. Lho ngene apa mboten? Lah nak kepengin dereke Mbah Yai Bakri jenengan ngimuti dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing gelem mangkat ngaji, mangkat golek ilmu, Bu. Senajan panjenengan pinarak lesehan penak, sikil iso selonjor lho nggih napa mboten? Namun selonjor napa beneh niki wau pun wonten piringan metu. Nggih. Yen kula tingali saderengipun mau rada lemes ning bareng piringan metu sariki semangat. Nggih. Man salaka tariqan ilal ilmi. Sapa wonge sing gelem mlaku golek dedalane ilmu. Bu. Kawit awal kalau wau sampun panjenengan disuguhi nggih napa mboten? Siji hadroh hubun nabi ya Allah luar biasa. Pijise dhuwur-dhuwur.